Sore iki mau aku tuku pecel cah, cuman meh tak gawe rada ekstrim ben puades ngono to cah. Terus iki tak uleke lombok sik wis tak goreng tapi ora patek garing, pokoknya wis tak goreng ning tengah matengan ngono kae lah. Terus kita cemplungke pecele dicampur ambek mie. Lah iki ngene iki. Terus lek wis kita udek ngene iki ben merasuk pedes iki ben merata ngono lho cah. Terus sudah tak kocorke ngene iki. Pokoknya tak udek, nah ngene iki ben merata bar iki langsung tak siapke segone sekalian tak nggo mangan. Lah iki nek welut loro gak entes saya tak goreng, cuman iki mau ora tak video welute mek loro tok. Terus iki tak kei pete mentahan iki enek 6 iji. Wah masuk ayo cah sarapan bah. Wis jan koyo cah poso tenan aku iki ngepasi beduk maghrib terus madang ngene iki asli koyo wong poso aku janan. Ya wis poso ra poso iki lek sore ora jajan ngono jan koyo niki koyo ana sewagu lho cah ben koyo umum-umume cah-cah sing do poso ngono lho. Ah sore melok jajan melok tuku es buah terus ya wis padha-padha jajan-jajan sik warung-warung dadakan lek bulan puasa ngene iki piye cah posone aman to doan. Sik lagi booming iki enek undangan monetisasi konten piye cah-cah wis do entuk urung? Lek urung ya wis padha. Intine teko sing semangat wae aja nglokro aja kendo sapa ngerti sesuk-esuk awak dhewe entuk undangane lek semua masa iki urung. Diamini to cah, diamini ndang diamini ah. Amin.